Loh. Sapa petek. Terus napa? Rek, ayo rek, mlaku nyantun kenalan cahayu. Gede ciri yang meniku. Aku ya ini. Aku rek disorot muni nang ngene. Dalah. Ngene lho. Sumber ngareng-ngareng omah kopong satriya areng. Endi ana ceritane omah kopong dadi lento. Ana ceritane omah kopong dadi lento. Jaran apa ya? Jaran apa? Carane jaran teh. So, iki malah sing kok kene karo. Wong aku rene wis gak ono apa-apa kok. Awak dhewe sing serai ya. Hah? Awak dhewe sing serai. Awakmu yo kuwi. Nek kok iso awakmu lho blek kaya ngono iku lho. Oh, karangan metu. Karangan kabeh ngono. Iku ngono risang lho konku. Apa? Karo anu mah ya jalanku sing ngene man. Sing mlaku-mlaku. Iku mah lho. Iku awakmu sing dikongon-angon ngono ta. Walah paku. Apa? Sesuk kanggo gempar wis saya kecok apa masih gak main. Terus golek anu kok. Digoleki. Ya iya. Lah nyandi olehku goleki. Lah nek gak anu golek ya awakmu tanggung jawab ya apa carane? Lah apa aku tanggung jawab wong badokan ngene kok tanggung jawab aku ya krose yo ngono iku yo. Ayo. Yo kok gak sikile kabeh. Golek aku langsung nyantai iki langsung. Carane dalan tenan ke. Lho kok kene. Apa sing tandol? Iki lho. Ayo dalan iso tegak. Jarane jarananda. Aku mlaku kaya ku galak. Ngecap aku kaya ning cinglak. Tiba tekan ndukur Cuklek. Iya. Kaya wong ngene Saiki kon kudu jaran ton. Ngijoli sing ilang ayo. aku. Iya. Nah ya. Aku kok jaran kecil kacau guyu. Dingin iki lho kok terus iki dingin iki. Kok iso? Lah aku kok walik sih kon iku kon. Ayo tak tonjol kon. Wong arek jare wong sing digebuk kaya ngono kok terus yo ngono iku. Loh, wong bojoku nyemuk gak tahu aku tapi digerobak-gerobak bolak-balik aku yo meneng ae. Galana yo. Wis tak kebok, galana yo. Gelek nyang dengkulmu kono. Wis gak iku gon rene aku nek kon kepengin nang jaranku. Oh, alah. Carane jaran kepang.
Tari mangan gentu-gentu gemplok dhewe. Yo. Parek yo, melone lu wedi ya. Wedi. Gak sanggup, Pak. Wes. Aduh, Pak Suwe. Aduh. Gak sanggup. Cuma rek gak tau mulo sarwa kaya ngene. Wes gak sanggup. Saya awakmu. Ganti aku ta? Iya. Sapa sih, Bang? Oh, Pak. Bang. Pelani. Oh iya. Pak Bongkol. Bojone Pak. Kemarin Pak mangan apa? Oh ya ya. Apa? Ya saya Pak aku mangan apa? Oh, bener Pak selak enak. Kenal bakso bong kowe ya? Kenal bakso. Jare ngene, Mas. Yuk kali Akhir nek sore kok. Lu ndrek ngono jare ngono. Terus. Iya. Melok Pak. Ayo, tadi. Coba kadine. Oke, pesan aku balik kuat ya. Oh, alah wale. Nyandang anggur nang kaya ngene iki lho. Lapa? Masih ngono ya gak kaya ngene. Cabang bayi lanang kabeh kaya naring. Lalu ku jere wong kok nyepan. Masih kaya ngene. Ya kan panokan ngene. Ketara kemelancang iki. Iki lho rek, iki dilos. Wes. Wis kene kandang ngeloko lah ya. Rusak wis buru. Bojone sing ngerok dolan kowe. Rusak wis. Sik rek. Pak, masa iki laro kancek, Pak. Masalah rek. Ada. Weteng luwe rek wis. Apa? Ya minjo. Mindo kakekmu ngono. Lho, kanca iku awak dhewe kudu mau korban. Nah iya. Ana istilahe nek jare dhuwit karo kanca, abot Duwe. oh kakekmu ngono. Abot kanca. Yo, abot kancan-can apa? Soale ana duwe. Iya, nek ana dhuwit. Lek kon gak ono samsu saiki ngono. Ana parai basane samsu saiki ngono ya. Gedhong pecah duit utah belarah yang sawah-sawah cidek. Hah? Apa? Apa? Wis nang dicokot anake kok. Jenak ta. Denok dicokot. Lho, Aja ngono rek. Itu gak kecokot goblokmu. apa? Iki lho bener kecokot. Ambil tasan Wong mbokne jare dikerokoti kaya ngono. apa? Kon sing nusu sing cilik sing tapi sing ngurus sing kulon. Kene. Apa? Awak dhewe nyambut gawe kok ngene. Ya.
bagaimana kita minta bantuan. Iya. Pertama ikan Mas Samsunya ada putrane ya. Iya. Ngitan anake sing kirane bengi iki diramekno karo berbagai macam kesenian mang ono reok. Ya ono karak-karakan. Sadurunge aku mawis dari Mas Samsu Mas. Terus Masalah kalau acara yang penting nggak bisa diwakilkan. saiki ngene ya. Ada apa? Walaupun ada kepentingan sing luwih teko penting. Riko karo aku jare menghormati kanca. Meriahkan hari apa iki? Waktu hari ante. Dudu hari iki lho citanane anake. Sing dimeriahkan dengan meriah ono iku mang tayub. Alah tandake rek suarane mbeledek. Alah aku iki iso mbremes koyo ngene iki lho opo ngono. Iki mau kamu mulai aku dipamit kabeh ku. Iku mau sing ngomong ngene. Mas Paku. Saya minta izin pulang ya ngono. Jawab apa ya apa awakku jawabmu? Iya mari. Walah potongan koyo ngono jare iya mari lho. Ada apa? Saiki ngene. Ya. Saya juga kok kene mah Triano untuk kacate Mas Samsun. Iya. Iya. Saiki ayo nyang warung. Mana karo? Warung sapa? Saiki mau warung murah meriah. Warung murah meriah. Warung rujak. Rujak. Nek enake gak karuan. Saya aja. Sing penting ayo rono golek rujak. Gromes-gromes ditambahi rujak. Ayo. Ayo. Lu cekingen. Nyambut gawe lek bondo cumpon tak ngene iki lho, Nduk. Iya, tak ono, Pak. Iya. Dek. Yo, Dik. Oh. Wis. Muga-muga ae iso oleh bati. Nyambut gawe liya yo gak iso tenaga yo wis gak kuat babak ya. Iki nae lho, Pak. Dadi awakmu kepengin nyambut gawe tak lewat. Iya, alat. Pak, ono wong yang marung, Pak. Ana anu, ya muga-muga. Monggo pinarak mriki, Dik. Monggo pinarak mriki lho. Hei, kali kopi ini. Kopi kali. Nggih, monggo. Alah. Oh, ya, kon iki wis pesen iki kopine. Iku masalah petang kuliah dene, bagus. Samane dina apa, Cak? Rujak. Kepara rujak ikin mawon. Kok ken mawon. Kerupuk. Pak, Lho, kok dhisik? Pakku kesereten jange menggeli. Anake wis tumbal nek marung lagi nek gelane. Dodol apa Dik, Dik? Rujak, Rujak. Oh, Opo enten? Repe sadaria cacang enten. Niki delik. Ngeten iki. Rego pinten sampe ngeten iki? Sampeyan iki. Nggih. 100. Iki 100 nek. Aku kata kok regane wareg mire ngono ae. Nyambut gawe iki bondo dhek aja wareg mirip. Wedang ah. Kunci wedang. Nggih. Di bawah. Jalan, Nduk. Dhisik, paruh. Napa suruh paruh sampe dodol wedang gak paruhan. Dhewe Dik. Ya sak gelas ngono lho. Kita bisa setengah bangun. Awak. Kami gak jaluk wedang, gak jaluk apa. Kan dodol kopi senti anu satu kon marung buku bulan ae. Dik. Oh, Kawan rodo gelas gak iso leles. Aku njaluk darong senti sampeyan iki wedang sak gelas ngono lho. Wis. 2 senti wis. Alah. Sampeyan 1000 lho. Aku 2 gram. Kamu lho, Dik. Nang warung hati-hati. Alah, nyocot ae.
dielingno jare ngono ki lho. Masya Allah. Piro? 100. Ala iku lek gone tilam tampik gak bayar. Lho, total perawan lho. Perawan lho, apa perawan tapi anak 5 go umat. Total perawan lho. Kira ana sing duwe loro. Oh, iki lho. Wah. Sampe nang warung gak samu duwe ati. Piroan? Urusan jamu gak kula lapo isih mangan kok ditakoni. Kok dhisik ta Pak sampe Oh! dipangan yo. Gak jaluk wedang iki wis dibekno banyu. Aku jangi kongon beluron. Sampe njaluk wedang. Kok iso gak njaluk wedang? Ekno paku lho. Piro kedele iki jawaban? Hah? Dek, Lho, hitungan dek mangan. nah mangan kedele getung kaya wong gendang. Karuan iku 500, sampe kulitnya kok gak akeh. Sakake nyaro iku. Lho. Lain Oh, jate. Lo sing ngono. Lo. Tapi iki ae. 500. Ojo cacat, bojomu kok delok. Titik ae nyaruk iku. Masalah masih titik kok. Ya, titik. Dik. Ini piro, Dik? Ini kita 500. 500. Ini ribet 500. Loh, iku ngono goreng. Alah, Lek. Lemo barang. Tau ngene iki ning goreng antep dicucuki petik. Iya nek kok kono, kene ku warung jare. 500. Ana kurang ajar iki yo. Heh? Iku kok dagangane apa? Kok ana dipindah-pindah? Heh? Rupa wis gak Berapa 5 tahu 500 saiki. kok dagangane uang danane di bal-bal. iki masih cilik. Iki kulaan gawe dhuwit. Yo. 500. Coba Bayu. Masih kok marunge iki yo 500. Iki 500. Yo bapak 200. Kok sing dodol kawan. Lain enak. Iki wong pro padha gurek to, blok aduh. Wong nang warung karo begidakan. Warunge wong kae. Kok gak begitakan sampean sing kurang ajar. Wong marung kok ekropo kok kono 200 kok dol. Wajib. Ayo korono. Wajib. Korono. Masih iki mayo kata kamu dhewe. Kok santu. Aku. Apa? Nek kemangilan kene ku. Kurang ajar kabeh-kabeh. Ono dhewe ngono Nogol. Pak, ya apa sih Pak iki, Pak? Lain. Iki Nek temene wong gewer ngene. Iku mono blondo dhuwit. Iku mono goblok. Oh, kowe. ati iki kok iso tadi dhuwit ah. Ya makan. Sing pokro, Pak. Ana kok nyang warung kawitan kok ngene sih, Pak. Iki mosok sing pokro iki. Ya. Piro ngeten iki? Piro? Yo iku 1500. Lah Bang Bayi masih sebelum tak tuku. Yo, Panas goblok. yo tek kapok. Pengancane dik panas apa disosor ae. Kabel kopi dik mari nyedur yo panas. Mandi ke masa. Iya, wis kudu diilang kono. Wis aja. Wong iku manyo tuku. Diilang kono. Lah ngono awak dhewe buka warung iki kaya tempat. Paling gak enak dinane, Bek, Pak. Alah iya. Kasih tol. Bek, Lah apa ora. jaluk Pak iku. Wah. Iku mono dagangan iku mono. Dagangan. Dagangan iku mono. Dagangan. Duwe. Lah kok golongi wali iki. Iki ngono mang ya gak jeki nyang balong panggang ya gak nyang kulak nyang gone kono-kono. Keponi. Iki ngono mang ya iku bojone Samsu kok ngeteri aku nggo kono saiki kok gawe rene saiki tak gawa balik. Iku mono dagangan iku mono. Lah ilmu. Duwe apa nek? Ayo duwe. Saiki aku gak trimo, Dik. Kok sawangane aku iki wong oraan gak duwe. Lek kan ndek kaya warung. Wong mangan diratani gak nang duwe. Cape busi. Ya ono jatun. Tak kira yo duwe arek loro iku kok prene kok. Alah,
kekar kikir tok mikiri apa iki. Awas ono nak sing dipangan mang apa ya aku mang kroso kuwi Gak iya ah. Gak iso makan temen. Karena sing gawa duwe. Oplain Mangat diratani dakno kekar-kekar. Heh, aku mang kroso kuwi gak duwe ya ganteng ya isih nom-noman kalau ini ganteng-ganteng gak ngene bajingan iku. oh gak Dik Nyong wae pondok. Kamu bareng ngene lho gale. Hah? Ndo. Ahe. Kok baru jate pitung asuanan. sampean ngono yo Aduh, dikepot-kepot. Aku cari ki padhae. Kayu tungki ndase. Itu mang lho. Arek iku lho sing duwe lho. ayo kancamu Ayo, Kosek. Duwe yang kosek. Gending wong malah petes goblok. ayo Lho. ayo. Iki petes goblok nih. Ayo. Kan bayar meneng ae, Pak. Ya. Omah globuk semut meneng ae. yo isih ganteng Rupane panganane wong Iki ajure petes. Bu, saiki sampean panganan gak oleh duwe Leket-leket koyo ngene. saiki ayo getut nae gondi nggone arek Yo, iki delek ya padha omahe ya Denen maksane lagi pek wong. Nah iya. Nek arep bage pakan wedhus. Mayung sapa sing arep begakas kaya paku paku potongane kaya Iya. ngono iku lho soni lah Wis nek. Masalah nek. Ban. Salah kenapa, Ban? Gak iro temen rek. Masalah. Udah apa? Petes lho. Petes. Gua kena berpetes kok. Betul. Enak kan. Ya, coba ya, Pak. Oh. Enak temen kowe. Ini lho. japangan lele lho iki lho rek iki makan goteng-goteng sapa Lah kok ini duwe apa? Ada pondok malian. Oh, gak ada duwe lah. Kan duwe. Wis salah kode kowe. Mangane Pakku sampe get. Kode-kode petes iki. Sembarang. Lapo. Kiriman. Pak konten opo Lapo terus bayaran, Bang. Ayo bayar. bayar ayo wis Hop. Saiki ulang tahun Bu, ayo. Ulang tahun. wis ayo ulang tahun Pakku panjang sumur Ayo ngomong. oh jajanane oh Loh, ini kalau ngoman Jaluk bayarane sing dipangan. Loh, kalau gitu nih. Ya terus sing duwe. Goblok. Kemarin apa? Enak ya? Enggak. sampean iki yo sing ganteng iki yang ganteng Wis nome wong. Lah apa yang warung gelem duwe iku? Kodemu. Niki lho. Kayak emakmu. Iki Kodemu ta? Sampean. Kodemu ta? Kodemu ta? Bayar. Goblok.
Dagangane mbahmu ya. Dagangane mbahmu ta, kakak bayari mengko. Dhewe ngene. Karo cokro aja. Sing sopan, aja klencang-klencing. Nggih, arek ngeten iki kadang kala sipaten niku gak dihitung. Ono manyang warunge wong angger grutak-grutuk. Takane wong iyek-iyek. Saniki ngeten nggih, Pak. Karo Mbak pisan. Tau ngono kliru. Sepurane ae sing akeh. Yo yo dilungkas. Oh, Iya lho rek wong poso ae durung kok njaluk sepuro. Saiki ngene lho yu. Wong njaluk sepuro iku gak kene dina riyo tok. Ana kesempatane menungso iku ilok luput lan lali. Dadi njaluk sepuro aja kok dina riyo tok. Oh ngono. Saumpama mari duwe peristiwa karo tangga teparo karo kanca paribasane. Aja pisan-pisan ditunda sampai riyo. Iki lho delok apa lak ngono iki. Ya jarnae ta. Perlu ini lho. Iya wong dina iku. Mulane aja ngenteni dina riyo bae riko bae umure gak sampe dina riyo. Lho lak ngono sih. Ajab ta. Kan ajak ngono wong pati gak melok gawe. Pati siji mergo 1000. Iya, Klik. Ngono lho. Riko nek wedi ambek mati, padha ambek Riko iku. Nyepelekno ambek sing gawe urip. Dek, aja becicil ngene. Anjane Gak iso mati. oh. Wingi wis ngurus perpanjangan. Oh, perpanjangan. Mati Oh, goblok. iki lak KTP lho, Pak, perpanjangan iku, Pak. Padane STN rek. Padane Kliru ya. Ya gak ngono. Pati gak oleh diwedeni ya gak oleh diwaneni. Mulane Riko saiki bengi iki kok menghibur lapisan masyarakat Pucung kene dikon Cak Samsu. Wis gak segan-segan ya iki mang kerupuk Riko eker-eker kaya ngene iki mang. Isine iki menghibur. Iki menghadapi hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ping piro iki? Ping 22 ya. Yo meneh ae tanggal 17 iku ayo dimeriahkan sing meriah, dirame-ramekno. Ana nggone di mana-mana tempat lapangan iku ge nggone merayakan hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Saiki ae Riko karo aku kabeh ayo bersemboyan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Rawe-rawe rantas, malang-malang putih sekali merdeka, tetap merdeka.
Ayo ngumpul. Ngumpul di sini.
Terus aku nek kesulitane ngene mang dadi macan, saiki dadi menungso biasa. Terus saiki kon apakno aku iki jane. Dadi sik. Lho, Dadi mesine. kok enak kon. Wong aku kok dadi wis apa wis mungkin sini. Masih nonton kanggo opo? Saiki ganti sampean iku. Terus itu wek kon dadi wis loro. Ki sak nisek loro. Nikso loro padha. Kan iku durung dadi ayo. Wis durung dadi ki mang. Wingi aku nggo mambung wis go patapitno arek. Saiki gawe Pak Samsung ati kono patapitno maneh. Ayo gentenan ya. Soale amplop sing gedhe dhewe. Apa? Wis aku tak mlebu rek. Wis tak pas awakmu. Ojo. Kok sirek. Aku pas awakmu sing. Ya Allah. Dijabakna rek. Halah. Boten kenapa aku bisa ngene. Tenae kon dadekno, nek ditusi. Wis kali ngene iki kon dadekno. Keputuk kabeh. Kosek aku tak mangan dhisik. Pindira.
Gracias.